Halo, Lur. Ya, apa kabar? OTW Lumajang dari Malang lewat jalur Ranupani. Jadi tumpang Gebuklaka ngadas Ranupani Senduro Lumajang. Aku saiki lagi di Bantengan, Lur, iki, Lur. Ya apa view-ne api ya? Istirahat sih, ngopi sih. Karo sebat. Ono sinyal nih ini, Pak. Ono mobil lewat. Nah, Lur. Bahas soal video niruwet sing episode manten ruwet. Episode manten ruwet. Sangat mengerikan ketika tiba-tiba rame aja sing komen seneng kebo giro sing ngiring-ngiringan manten ngaran kebo giro ya. Tapi diplesetno dengan gendingan beatbox. melding melcer sari melding melcer. Nah, itu sebetulnya dapat ide seperti itu karena biyen iku guruku tahu karena dekatnya dan karena saking akrabnya mbik guruku, guru zaman SD. Beliau itu memplesetkan gendingan-gendingan seperti itu, membeatboxkan diplesetno kayak ngono. Dadi ne melding melcer gitu. Melding dono. Ada beberapa juga drum band musik drum band ya. Iya, ketek bedeteng. Kan irama ni drum band gue ni biasa. Ketek bedeteng. Melding melcer. Wahyu ni baik gue. Dewian bisa nak. Melding melcer. Gue ni biasa. Jadi kemarin kebetulan orang adegan ngunu di RW TV aku jadi pengiringi. Boces iring-iringan rapi ya, nah saya itu ya wis hari diaplikasikan ke situ. Kena ditiru gawe dulur-dulurku sing ngati rapi sing low budget atau pengen sesederhana mungkin wis koyo ngono wis rapiane dengan diiringi koyo ngono resepsian koyo boces ngene iku mau. Aduh, nek iso ndodok suwe aku rek ya Allah. Jarem mari melok futsal. Suwi ndak tau futsal. Senang tahun ndak futsal. Ah. Ya wis, Lur. Cek tak ngopi sik. Enak, Lur. Nek lewat kene ku stres iku iso bukan stres ya. Biasa lek lewat dalan sing macet-macet kan tambah ngelu nang ndas terus kena asap opo sembarang kalir macet. Terus pengendara sing ngawur-ngawur iku mau. Nek lewat kene ku iso nyantai refreshing kanan kiri meripat delok ijo-ijo seneng dadi stres iso ilang. Kak kesel gak kroso. Mas. Mungkin dulur-dulur sing sering liat gini Lumajang Malang via Ranupani ngerti lah nggon iki. Napa? Napa sa? Napa? Mboten napa-napa, sang istirahat. Ya wis, Lur, sampai ketemu di video berikutnya. Tetap jaga kesehatan. Jolali mangan vitamin. Terus agak-agak nongak, Kak. Sun yo. Tak lanjut perjalanan. Assalamualaikum.